Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridha illahi ta'ala wa ridha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh bin Hasan Al-Yashadli. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Marfinta bin Yahya Antalallahu amra fi siyah wa afiyah wa li jami' masyayikh Darut Tauhid al-Hasaniyah wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat mimma syariqil ardi ila magharibiha barriya bahriya khususan aba'ana wa ummatina wa ajdadana wa jaddatina wa ustadana wa masyayikhana wa masyayikhina wa liman ista'ana yusabih wa nakhusu khususan sayyidal kitab an-nasuhi diniyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bi ulumih wa maddana bi asrarih wa azalina min barakati fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ta'ala allazina amanu wa ajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Wa qala lan indikasikan Allah ta'ala allazina wa amanu kang padha iman sapa allazina wa ajaru lan padha hijrah sapa allazina wajahatulan pada berjuang sapa allazina fi sabilillah ing dalem bela agama Gusti Allah bi amwalihim kelawan pira-pira hartane allazina wa anfusihim lan jiwa-jiwane allazina azamu iku luwih agung apane derajate indallahi ing dalem ngersane Gusti Allah wa ulaika utai mengkono allazina hum ya allazina iku alfaizuna iku wong sing padha bejo kabeh. Ila qouli ta'ala tumangka maring dawa Gusti Allah Ta'ala innallaha indahu ajrun azim. Innallaha astuna Gusti Allah indahu iku ana ngersane Gusti Allah ajrun utayana ganjaran azimun kang agung. Iki dawa Gusti Allah isa tentang jihad fisabilillah. Bela agama Gusti Allah. Amar ma'ruf nahi munkar. Seputar iku mau kabeh. Wa qala ta'ala allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi al-ayah. Terus Allah Ta'ala adapun orang-orang sing beriman sing padha hijrah sing padha berjuang bela agama Gusti Allah mbah belane iku dengan harta-hartane utawa dengan jiwa-jiwane dengan mempertaruhkan nyawane pokok intinya bela agama Gusti Allah dengan iku mau dengan cara-cara apapun azamu darajatan indallah iku derajate munggah Gusti Allah agung carana derajate wong-wong sing berjihad iku mau ing dalem ngersane Gusti Allah dikatakan agung derajate tinggi wa ulaika humul faizun dan orang-orang tersebut orang-orang sing jihad bela agama Gusti Allah dengan cara-cara iku mau dengan hartane ngkae wong mangan sing berjihad utawa dengan jiwane melok mempertaruhkan nyawane demi agama Islam iku kabeh bejo iku dawuh Gusti Allah ilang qouli ta'ala innallaha indahu ajrun azim satemene Gusti Allah iku ya bakal bales ngekei balasan kanggo wong-wong mau wong-wong sing bela agama Gusti Allah dengan balasan yaiku pahala ingkang agung. Insyaallah
swarga ngoten niku. Wa qala lan ngendika sinten Allah taala infiru khifafan wa thiqala wajahidu bi amwalihim wa anfusikum wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dewe Gusti Allah malih infiru padha lumayu wa sira kabeh khifafan hale enteng-enteng wa thiqalan lan abad-abad wajahidu lan berjuang ana sira kabeh bi amwalikum kelawan hartane sira kabeh wa anfusikum lan awak-awake sira kabeh fi sabilillah ing dalam membela agama Gusti Allah. Zalikum utai mangkono jihad khairun iku luwih bagus lakum kedue sira kabeh. Ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku ta'lamuna iku padha ngerti sira kabeh. Terus dawuh Gusti Allah malih infiru khifafa wa thiqala wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Berjihadlah kalian semua bela agama Gusti Allah, jihad bela agama Gusti Allah dengan cara apapun, dengan harta-harta nek awak dhewe duwe harta ya dinggo ngekei mangan utawa dinggo ditasarufna kanggo bela agama Gusti Allah. Utawa nek orang duwe harta ya dengan jiwa-jiwane awak dhewe mengorbankan waktu kanggo bela agama Gusti Allah, mengorbankan nyawa kanggo bela agama Gusti Allah. Lah, semuanya iku jihad macam-macam jihad iku mau iku khairul lakum in kuntum ta'lamun. Iku lebih baik bagi kalian ketika kalian semua melakukan. Wa qala ta'ala Udzina lil ladzina yuqatiluna bi annahum zulimu wa annallaha ala nasrihim laqadir. Udzina ten idini lil ladzina sapa kedua akeh yuqatiluna kang padha berjuang sapa alladzina bi annahum qastuna alladzina zulimu iku dan aniaya sapa alladzina wa annallaha astuna Gusti Allah ala nasrihim atase nulungi alladzina laqadirun yakti iku kuwasa. Dewe Gusti Allah malih mana awak dhewe sedang berjuang bela agama Gusti Allah. Udzina lil ladzina yuqatiluna bi annahum zulimu. Orang-orang sing berjihad iku, orang-orang sing bela agama Gusti Allah iku dikasih izin diridhoni kalian Gusti Allah kanggo berjuang bela agama Gusti Allah. Bahasanya ketika orang-orang tersebut, ketika awak dhewe sebagai orang sing bela agama Gusti Allah, contohnya ngoten, ketika awak dhewe sedang bela agama Gusti Allah, nah maka kita diizini kalian Gusti Allah untuk memerangi. Bahkan ya awak dhewe sebagai umat Islam kudune ya membela agamane, wa annallaha ala nasrihim laqadir. Bahasanya Gusti Allah iku dalam pertolongan awak dhewe, dalam menolong awak dhewe bela agama Gusti Allah. Jadi nek awak dhewe bela agama Gusti Allah ya ora usah khawatir. Awak dhewe duwe Gusti Allah, ya Gusti Allah bakal menolong. Gusti Allah kuasa atas segala hal sing diridhoi. Wa qala ta'ala innashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Al-ayah wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.